Napa Mbak Kakung sing maring dawuh Mbak Pati? Inggih sugeng dalu Mbah. Nggih. Salim riyen nggih. Mbah nggih Ibu sugeng dalu. Bapak nggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik. Ah iya lali aku Mbah Kakung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho, Tang. Mari ya malah alhamdulillah kok. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu anak wedok. Nggih. Nggih. Niki, madhep mriko kamera ta mriko nek mboten kamerakan tangan nggih. Mbak Bandi iki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang Kaya. Oh, wonten sesuatu. Nggih. Matur sembah nuwun sanget Bapak. Ya ampun lucu sekali. Gustalah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbak Bandi luar biasa. Sembah nuwun sanget Mbak Bandi nggih. Mbak Bandi. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa lancar rezekinipun matur sembah nuwun sanget. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karepmu wong bancine ra payu kok. Goro-goro kowe rusak bahasanku. Lah ya. Pripun Mbak Bandi? Anu Mbak Litang, niki duwite niki mang celeng mang budonga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi 700, mengijing dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak Dalang. Sing nyemplungi sinten? Dek engkang nyemplungi sinten, Mbah? Nyemplungi iki. Oh, duwite dhewe. Lho iki duwite mambu donga, dongane. Mambu donga iya. Nggih sampun kantor napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Gantos nggih. Gantos napa Nduk Lintang? Ayo, wong mudang meneh wis bacuk muni kok. Sasi deman pripun, Mbah? Sasi deman. Nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Tasih kelas pira, Nduk? Ayu. Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. 1 SMA. Kelas tunggal SMA Ibu nggih. Siji SMA wis ayu, sing golek iso golek duit dhewe. Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso meteng kok piye jane iki? Lah tekan ndi lho Ambrojone minggo? Metu cengel enggak. Ji keparengipun Bu Camat kalian Pak Agung tasih kepareng ngersakaken lagu. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun, Ji. Sampun. Diputenggani lho Bu, ampun nek gak kula kalian rencang-rencang ya Bu. Nggih, sembah nuwun Bu Camat. Sampeyan Ibu, sembah nuwun Ibu. Matur sembah nuwun. Agung sembah nuwun. Atas-atas mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min. Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Kleru. Kleru. Engko kleru. Lali lah. Soto lah ya. Kata dereke malah aku pekemu to kan dereke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik KB sesuk. Nggo nyepaki jaran. Ya wong kok. Ayo Nduk Bapak Nono, gendi mirenge karo Mbak Kakung. Dibawani mboten Mbak Kung, Mbak Bandi. Bu. Aku iki mana iki, Mbak? Alihan mangko, mantel mangko. Oh, Mbak kali. Nggih. Iki Mbak kesane Rati Majeng. Rati Majeng. Rati Majeng. Nggih. Pripun raosipun caket kawula Mbah Kakung? Pripun, Mbah? Anget. Anget. Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Padha lanang. Oh. Ayo Nduk, Bibi. Ayo Lin. Bibitane. Kira sing dikersake Mbah Kakung sliramu dadi pengen ngene. Alket mau kok Bu ewer-ewer ki jane ngopo? Aku pengen ngerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tua. Lah nggih to. ngene iki rasa burudi ta. Burudi. Andere
Mbak Inces. Dalem. Iki nduk lintang iki makin sempurna. Iki biyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Jan Nduk? sak benik kula kali nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD. Nggih. Melu Pak Kanggo ya. Nggih, awal-awal nderek kula nyinden nggih dateng panjenengan lho, Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Lho jenengan ngertase kula pripun? Lah aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja. Mek kula niku sudi lho. Nyapa? Pak. Nyapa? Dalang. Lah nggih pripun? Napa? Rumian kan masih Kecil. anu ya Mbak ya, masih anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye lek mung nglakoni kok. Jenengan iki kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu ta, Lek? Bu. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya no batetan. Iya, luar biasa. Nggih, jodoh kan ada di tangan Tuhan nggih, Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, gawelah cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Siap, nggih, matur Mantap. suwun. Nggih. Ya. Pria bagus kang olah budaya Mbak Kung Bandi, saya nggih, nduk lintang sewanten nggih. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula sak menten iki. Oh, tak wayahe yo sak Wonten niku. Nggih. Awan. Sowan menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. Bersih dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa Luar bisa. biasa penontonnya banyak sekali, Nggih. Iki Bapak. mono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya bengi iki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk lintang. Timbre suarane pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung Mbah Bandi ngapunten radi majeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Nggih Bapak ugi Apa? ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh sponsor. Nggih, Oh, nggih. nggih saking Janaka Motor ugi. Siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan. Jan sponsor kan wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Kene. Aku tak tawak-tawak ora ana wong ngedak belas. Tukang parkir liyane towi. Ini ya sampe rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa. Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Kok Engko nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki nggih Pripun, boten Pak wedi Rudi? nggih boten gila. Lah Niki napa? cantik. Maksud kula niku penasaran. Wah. Niku nek boten macak ngeten iki kados napa ngoten. Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Napa dipun tiliki pripun, Pak?
Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Ngilingke Kangge bapak-bapak. piyai kakung. Dadi nek nyawa Besar Karang Taruna, Hamas dan lingkungan RT Cawan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli, mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal. Hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025, pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu Ba'do Isya pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh Majelis Sholawat Gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025, hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum. Monggo selamat menyaksikan dan menyermakan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dan mancing maulid. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Wah, lengkap sekali. Sing mancing mau di enek door prize utama. Apa? Kagem sing pemenang utama sing lomba mancing Iya. mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah, Ora hadiah malah bencana. Walah, ayo nak tuntut kakek. Ya nak. hangrung marang bendoro Tias Sulistyo pijar ngincangake alis. Arti konge ya Nduk, iki saking Mbah Bandi MB Nggih. kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo. Nggih. Menika mangkuwerdi saking arta wiwit alit Wah. ngantos arta ingkang ageng. Wah, nggih. Menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangkating desa menjadi satu, nggih. menyatu dalam gotong royong. Gotong royong. Kula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, Alhamdulillah. perangkat dan sedaya panitia, Alhamdulillah. semua elemen dari Semuanya. arus bawah sampai perangkat. Nggih, Ya, semoga semakin solid, solid. ngoten nggih. Amin, jaya. Terus nah ya dimasuk nih. Terus tresno sasi deman. Nah, Mbah Bandi kalih Pak kami tua kasuwun Nggih. beksa nggih Pak. Beksa nggih Bapak. Oh, Lah, mboten. kok buatan saged? Sampean to nembang. Oh nggih. Wah, Nggih, ingkang Mbah. beksa Mbak Apri. Loh. Kalih jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bendo. Mbah Bandi. Oh iya lali. Mbak Bandi kok Mbak Bondo? Mbah Bondo. Iya. Kowe becik patenono tindang pepisahan kerjaan selestia ribangi samudana marang kula warga karawanan praputra liwat kincaning alis semut tak tandur angglendang rasane atiku senajan wasling serius waku aku isih mampu ngeladeni solamu
Matur semanuan Bapak. Semanuan Bapak Andi. Nggih. Wah. Nggih to, Pak. Eno, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi, matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, lentu biru. Oh lanjut yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Bandi. Aku daftarno sisan mriku Pak Bandi. Aku daftarno sisan. Wah niki kentun Mbak Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika Mbak Bandi. Kula Mbah Lah niki. Kula mang daftar matur nuwun ya Pak. Tukan Bapak tolongan Inci matur sembah nuwun Bapak. Mbah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalu menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbang ngelagon ning sembah nuwun ya Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon. Wis rata kabeh ya mesa. Wah dijani. Oh, lah sindenku jo mata duwiten kabeh to. Alhamdulillah tok puliyang. Aku goreng gumun lho. Rata, wis rata. Direpok. Ini aku goyang Mbah Bandi ngantek ngono Mbah Bandi gur. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok Iya, ya? heeh, syok. Anjay. Heeh, Mbak Mimin, Mbak Pri. Jeh. Mereka Pak Kateno jane arep nyumbang lagu ning nyuwun kok wanci gara-gara. Oh, kondisine mbak-mbak kalih menika ugi bintang tamu. oh bintang tamu nggih. Nah, ya diatur jumeneng sopan Mas Suro. Monggo ayo. Gabung sisan yuk gen rame panggunge. Yo. Hei.
Jas. Kowe joget kaya ngono kuwi, Pakde sing ning kono ki ra kedep lho, Kek. Oh, yo ndane yo ngono kuwi. Pakde niku mbayangke gek njero kahanane kaya ngapa. Iya ta. Sinden sepek genthuk nih enggak. Ditemongke riyen niku kok nggih dereng tepan. Wilujeng dalu, Mbak. Paring nami sinten? Ingkang rasaanipun abrit paring asma sinten? Paring asma kula Mbak Rina. Mbak Nina. Mbak Rina. Mbak Rina. Mbak Rina. Asli Ponorogo ya Mbak Rina. Nggih saking Jambon. Jambon. Lah aku mah bengi kon Jambon. Nggih jenengan teng Krebet. Oh nggih. Tasih kenya napa sampun krama napa single napa gedabel? Anu mah dobel. Lek teng mriki tasih kenyo. Oh tasih kenya ten bangun tasih kenya. Lek teng mriko. Lek teng mriko sampun dobel. Nggih. Nek teng mriki kenyol, nek teng mriko kenyonyo. Nggih kenyonyo nggih. Nggih Mbak Rina. Mbak Rina saking Ponorogo. Ponorogo Jambon. Lah sebelahe nek ora keliru saka Medion. Leres. Kula. Medion. Nggih. Ya, tenan. Aslinipun saking Sawo. Sawu Ponorogo. Nggih. Ning sak menika wonten Medion. Wonten Bonsari. Oh, jenenge meni Mbak Bella meni. Nggih, Sabila. Wah, jenengan kok semerep to, Bapak? Apal aku macai. Rumah sana aku dari apal karo Cahayu Pak ngayu. Kang kaya nggih cantik kaya Bella kaya aku ki mesti apal. Elek kok barang. Lho sindeni kaya ngene iki lho lek jenenge Mbak Rina. Isabella, Lintang Kairo, Lah. sinden kok jenenge Sukimen. Ya dhewe paringi wong tuwa ya disyukuri kok ya. Sing rada peni ngono. Ya ora apa-apa. Saurane rada peni kaya iki lho panut. Kok panut. Bokonge saka sepete kok itu ndadekke papangan sah. Sepete kok iso ngetuke apaan sah. Nggih, niki kula ngaturaken matur sembah nuwun kaya dumateng Sinten? warga Lembah Babatan. Malang. Malang. Malang Lembah Babatan nggih. Ugi konco Janaka Motor Oh, sponsor. Mas Gendri. Mas Gendri. Mas Gendri. Samenika kersa jumeneng monggo. Kersa Mas Gendri. Monggo Mas Gendri, Janaka Motor nggih. Nuwun sewu. Nggih. Wah niki bintang tamu niki sponsor saking Janaka Motor. Janaka nggih. Nggih, Motor. Janaka Motor kalian jangkep Janaka trans. Motor. Oh, ngaten nggih. Kan nyanyi mboten kersa Mas Gendri sanjange badhe nyawer mawon. Oh, ngaten oke, siap. Lagunipun menapa Bang? Lagune napa? Wonten musike lho niki komplit. Oke. Gamelan juga ada, musik juga ada. Monggo, milih. Wonten Monggo. Buk Asmara kalian Cinta Merah Jambu. Gubuk Asmara kalian Cinta Merah Jambu. Lah niki lho, bagian tukang nyawer iki. Sugeng dalu Om Gendri. Om Gendri iki Janaka lah. Motor, Hai Mas nggih. Gendri, iya. Kula nggih seniman ya. Ya Allah beriku. Ya. Ojo lanange apa-apa. Anjay. Gubuk Asmara Nggih. lagune. Nah, ya Bukan suara coba. Mas Gendri. Oke. Nggih. Jenengan wonten tengah kemawon monggo. Niki rada sura mong kagem niki wong ayu. Nah, ayo musike gamelan. Ini Mas Ya. Gendri. Mas Musiknya Gendri ngetuke, menyanyi. yuk tanpa bawa. Nah, ya. Nah, yuk Gubuk Asmara. Yo. Ayo. Yo, ya Mbak Bella, Mbak Rina. Yo. Ya yo, ya yo, ya yo. Janaka Motor luar biasa.
Mami. Nih. Ayo ndak lintang. Catatan sakjroning ati datang lumpur kaya marati aku kowe dadi garwang minggu Upama sing kedua iki lagune sing lagi ngetren saiki piye, Mbak? Nggih, monggo. Ono ayang-ayang saiki lagi ngetren to? Iya. Ah, nggih. Nek digarap karo gamelan. Nggih, monggo. Nggih. Gamelan plus musik maksudnya. Nggih, derek ajar nggih. Ah, nggih. Dek lintang melok ning tengah. Oh, nggih. Ah. Men ditambahi karo sindenku ya. Nggih, monggo. Nah, gen rame sisan. Sinten? Ono Mbak Hana Loka. Nah, Hana Loka. Ya. Saking Wonogiri. saking Wonogiri menika. Kali sinten? Kalian Do Ova saka Sidoarjo. Surabaya. Ya. Ya, coba diaturi jumeneng. Ayo nak, Cahayu. Nah, ya. Lagune ayang-ayang. Ya, kudu iso diratakne waranggana men iso tampil kabeh ya. Ya, Yo, kuncine dipadakne gamelan Mas Soro. Ya Allah, Yuk. kuwi jane diapakne? Diraga. Ya Allah. Bar diraga ya Allah. Tanteku, terima kasih tante. Sing Ya lanang-lanang nek ning isor kayak iki wedok asli tenan iki. Ya. Coba, yuk lagune mangga Mas Soro. Ayang-ayang.
awake dhewe komplit nek ana musike. Ya, cara bumbon jangan utawa masakan iki gen komplit ana Coro Group utawa Dwijo Laras Indonesia.